Dirgamu nang ndi to Mas ora ketok tas mau Mas? Metu nggo sepeda karo helm. Lah nang ndi bocahe? Ya Allah. Lah kuwi kok ndi to Mas Dirga iki Mas? Kok ndi to iki panas-panas iki? Oh Mas. Kok iki lho kok ndi? Omah brownies. Lah golek apa Rana? Dukane masuk kue brownies. Astagfirullahaladzim sak kotek. Jaluk duit sapa kuwi mau? Gak. Pacak kamu kayak iki mari kok kenayan rumah brownies ana? Iya. Masalah piye to Mas kok ora mau setel pacakane koyo ngono ki Mas? Panas. Ben Kok helman nggo pedagos. Gak diguyu-guyu wong nang dalan ki mau. Nek batine ora usah isin. Lah ya kok dadene golek brownies nang rumah brownies kenayan kono? Iya. Nupakne sapa arepe? Langsung. Mas, sang njebak sampean to Mas Imo Mas? Ya Allah, kok ya kendeleman kowe kenayan. Ya apa emang? Karo sapa iki mau? Ewe. Mas, kok kendeleman nggo peda iki lho Mas. Gek helm peda motor. Piye dirga iki lho?